Jadi orang alim iku aja porak parek nanggone pemerintahan, nanggone pejabat. Mergo iku rawan kena fitnah. Makanya saiki sampean ora wong alim kiai lah porak parek pemerintah. Sama lah kudu fitnah wae. Iki jelas kiai duit lah mesti ngono. Nah, makanya rawan. Nek gak terpaksa jangan dekat-dekat dengan pejabat. Ya, terpaksa piye maneh, tapi kiai itu hari ini butuh loh pemerintah itu. Soalnya sekarang pondok itu legalisasinya itu butuh pemerintah. Damel MTS itu butuh legalisasi dari pemerintah. Damel universitas ini butuh legalisasi dari pemerintah. Nah, derajat pondok kawula niki. Niku sakniki pun wonten universitasnya. Ya itu butuh legalitas daripada pejabat. Iki ngapunten-ngapunten iki barokahe nyoblos Prabowo. Iku monggo pondok iku gak nyoblos Prabowo. Ya mungkin gurung metu. Jadi apa alih statusnya itu mungkin belum muncul hari ini.